Moga sekseni Pak nggih. Sekseni Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng temeten kekalih lan para undangan Bapak Ibu ingkang rawuh dhateng mriki panggenan, monggo ijab kabul niki kita awali kanthi maos istighfar ping 3 sareng-sareng ngaten Pak nggih. Lan dipun lanjutaken maos syahadat ping 3 sareng-sareng ngaten Pak nggih. Lantaran waosan istighfar lan syahadat mangke mugi-mugi nikahipun Mas Suratno kalian Mbak Putri Nuryanti berjalan lancar mboten wonten alangan satunggal punapa. Lan sasampunipun ijab kabul mugi-mugi kekalihipun saged bentuk setunggaling keluarga ingkang sae, keluarga ingkang ayam tentrem boten wonten alangan satunggal punapa, keluarga ingkang asal ridho saking Allah Subhanahu wa taala lan akhiripun dados keluarga sakinah mawaddah rahmah. Pramila dumateng tematan kekalih lan para undangan, monggo sakmenika waosan istighfar lan syahadat kita milai sareng-sareng. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya Suratno bin Siram uzawwijuka lama marallahu ta'ala bima'rufin aw tasrihin bisan. Ya Suratno bin Siram angkahtuka wa zawwajtuka Putri Nuryanti binti Lasiman mauliyata biha muwakili bimahrimi ataini alfin rubiyatin halan. Saudara Suratno putra dari Bapak Siram saya nikahkan, saya kawinkan Putri Nuryanti putri dari Bapak Lasiman kepada engkau dengan wali ayahnya yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang 200.000 rupiah tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Putri Nuryanti binti Lasiman dengan mas kawin uang 200.000 rupiah dibayar tunai. Sah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala rabbil alamin. Allahumma barik laka wa barik alaika wa jama'a bainakum fi khairin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin imama waj'alna lil muttaqin imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alaikum rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten selajengipun nggih menika penandatanganan berkas dumateng tabanan dipun sebagiaken.
Bismillahirrahmanirrahim. Makaten kala wau salajengipun nggih menika penyerahan mahar utawi mas kawin dumateng tamadan dipun sumbangaken.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk dumateng para pinasepuh aji sepuh ingkang kula hormati awit sampun ing paring paweruh dumateng para punden ingkang kala bekteni awit sampun paring pangerten lan dumateng para alim, para santri, Bapak Ibu Kyai Haji ingkang dipun mulyakaken ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala lan dumateng Bapak Lasiman saha Ibu Partiyem ingkang kula hormati lan dumateng Bapak Yoga lan Ibu waranggonanipun seugi ingkang kula hormati lan dumateng para sinuman sedaya ingkang kula tresnani lan dumateng temantanipun ingkang bagya lan mulya. Ing mriki kawula minangka wakilipun dumateng Bapak Siram lan Ibu satun saking telatah Ngronan Desa Mbobol, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro, kapuring dipun utus amarasa masrahaken parangganipun kaki temanten. Saderenge kawula miwiti langkung rumiyin, sumangga kadherekaken lan muji syukur ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa ing kula panjenengan sedaya kelawu tasik pinaringan rahmat so hidayah. Kaping kalipun sholawat sarta salam kawula aturaken wonten ing junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kalau antu-antu sapatipun dinten yaumil qiyamah. Allahumma dumateng para bapak sarta ibu ingkang kula hormati, saderenge kita amasrahaken parangganipun kakitamanten. Mbok bilih
anggen kawula matur ing kersa panjenengan wonten ing kedaling atur rembak kula cekecap tindak kula sekelimah sak kanca kula penderek saking temenan kagung kalau dipun wajibaken anyuwun agung ing samudra dening pangsami lan sakata-katahipun nggih Pak. Nggih, ngaten-ngaten nggih. Anggen kula rawuh ing kersa panjenengan sami munggah jurang mudhun jurang nasak Wanagong liwang-liwung tebih ler tebih kidul ngantos njanur gunung wonten ing dalemipun Bapak Lasiman Sekuwarga. Sepindah dipun utus unika mriku andherekaken lampahipun kakitumanten dening jangkeping angka kalih. Perlu ngertos gemah harjanipun tata wonten ing dalemipun Bapak Lasiman jangkeping sekawan perlu ngaturaken parangganipun kakitumanten. Parangganipun kakitumanten kula wau sepindah gendaka kecana dening jangkeping kalih gambar sawung. Wontene gambar sawung utawa sawung kala pasrahaken dumateng Bapak Lasiman Ibu Partiem. Dipun tampi sakniki napa mangke ngrantos dawuhipun kakitumanten nggih Pak? Nggih, badhenipun mangke badhe dipun tampi kalian Bapak Lasiman dalasan Ibu Partiem sak menika tentunipun ngaten. Nggih. Oh, nggih. Pramila saking mekaten gambar sawung Pak. Sirahipun celaka perak dadanipun ndrakep buntutipun katengah serentul kados gagak ngandhal saking sabrang wonten ing sangandhapipun Terpagung ngawontenaken sesek tata prambat bancipun sekar kajeng Widodari dipun apit-apit pisang ayu sekebaran dipun grebong ron manca-warna kangge nipun gedhong lan tundha sanga perlu kangge ngenter-ngentereni Widodari sak mangke mugi-mugi ing temanten kekalih dipun paring apit-apit kados parangganipun kakitumanten nggih arupi gambar sawung teh sawung mugi saged kangge kaken inen tutut runtut boten wonten ing sambi kala punapa. Amin amin. Pramila saking mekaten gambar sawung utawi sawung gandeng menika wonten gongsanipun gemelur menika dipun kendelaken sawetawis napa dipun parangaken ngibing nggih Pak? Inggih mbok pilih mangke dumateng kadang-kadang gambar sawung tentunipun badhe kangge ngrantul umatipun adicara panggihipun atmaja temanten sekalian tentunipun mbok pilih mangke kepareng dipun kibingaken ngaten. Nggih. Nggih, mbok pilih kula sak kanca paring panglipur dumateng para rawuh sedaya boten saged ngresep ing meraning saha penggalipun panjenengan Bapak Ibu para rawuh sedaya kala manusa lumrah kekathah salahanipun kala nyuwun agunging samudra dening pangsama lan saageng-agengipun. Ngaten nggih. Nggih gandeng kawula menika mboten saged matur ingkang kathah panjang toh lebar yen wonten kedaling atur kawula nyuwun agungi samudra dening pangsami lan sakarepun. Akhiri semonten atur kula usana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur agunging panuwun saderengipun dumateng kanca-kanca inggih menika kadang-kadang inggih menika paraga terus sawung boten langkung kawis pindah ngaturaken sugeng rawuh matur nuwun sanget kanthi kerawuhanipun wabil kang sampun rawuh wonten dalempun Bapak Lasiman sakeluarga tentunipun arsa kala wau amasraken gambar sawung ingkang manca-warni tentunipun wonten ing kalenggar menika kawula selaku inggih menika saking Bapak Lasiman sakeluarga wonten gambar sawung badhe dipun tampi kanthi suka saha renanipun penggalih ngaten Kang Mas nggih samudayanipun ngaten. Nggih. Inggih mugi-mugi sedaya menapa ingkang dados wigatos sing atur wigatosipun sedya anggenipun badhe nyenggoyongipun dawuhipun atmaja temanten sekalian mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah ngridhoi mugi-mugi mangke temanten kekalih dadi judul kang sejati
dadi keluarga nempuh keluarga ingkang berbahagia tumuju keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah ngaten nggih. Amin. Pramila makaten kawan bilih mangke sampun aso salira tentunipun bilih kangge jangkepi wontenipun adicara kalenggahan siang punika bilih menika sampun wonten rawuhipun seni karawitan inggih menika karawitan saking Dwija laras ingkang mijil saking Bandung Rejo ngaten nggih. Niki nek mboten diginakaken dimanfaataken eman-eman ngaten nggih. Nggih, pramila bangke kadang-kadang paraga inggih menika gambar sawung tentunipun dipun kersaken ibing sauntawis sak kanca ruang tentunipun ngaten. Nggih. Mumpung menika pepanggihan kalian Dwija laras ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Yajianto kang mijil saking Bandung Rejo Ngasem ngaten. Ugi sinengkuyung sound system inggih menika audio sound system profesional Gres ingkang mijil saking Dusun Ambon ngaten. Inggih pramila mangke kaderekaken ngaten Kang Mas nggih. Sun nggih. Inggih ngaten. Pramila saking mekaten kawula nyuwun gending giru dipun lajengaken eling-eling. Giru kangge anglebetaken penderek saking temanan kakung yen eling-eling kangge ngemutaken dumateng temanan kalih saged imut nyuwun inggih menika selamat wonten ing donya ngantos wonten ing akhirat. Allahumma amin amin ya rabbal semoga nuwun nuwun. Monggo Bapak Ibu keluarga temanten kakung bilih sampun rawuh daya-daya lumebet wonten ing sasana palenggahan kang sampun sumadya wonten kalenggahan punika tentunipun ngaten kawis pindah kanthi jawat asta kalian panjenenganipun Bapak Lasiman Ibu Partiem tentunipun ngaten. Sasampunipun handika sami jawat asta kekalih daya-daya tumuju papan palenggahan ingkang sampun sumakta sampun dipun semetaken dening keluarga agung sang panjenenganipun Bapak Lasiman Ibu Partiem tentunipun ngaten. Boten langkung kanthi karawan handika sami ngaturaken sugeng rawuh. Sugeng rawuh mugi-mugi karawan wendayanana pangestu anggenipun kagungan hajat Bapak Lasiman sak keluarga tentunipun ngaten. Mbok bilih dumateng kanca-kanca ingkang saking keluarga temanten putri ingkang badhe nindakaken jangkepi besan sawungipun tertentu kaderekaken ngaten nggih.
monggo kalajengaken eling-eling kira dadi beksanipun gambar sawung dumateng para kadang-kadang ares besan sawung ngaten. tresno slirane ceritane
wong seneng tunggal sak bali wiwitane lenggah jejer sak bendenane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur aku ngomong dik aku tresno kowe kembang kenongo atiku aja digawe gelo kembang melati aja gawe laraning ati atiku jakti gawe bingung bange mawar dik tresnaku wis katon buyar mula wong tresna aja nganti gawe gelo ora becik kanggone para wanita iku paripesane timbang arame luwih becik tak terus